Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning Pawiyatan Kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa ya? Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu ning Pawiyatan Kayangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata. Ah, satakon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manik Waya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manik Maya ki Sang Hyang Bathara Guru. Ah, gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Ngono. Bathara Guru iki sapa? Ya Manik Maya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya, nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Walah isen. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kualat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, aru gile ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Bagong. Tinoning pasewakan busana sutra maneka warna sepak puspiteng mutyana sarwa rukma renggeng manik narawata obro prabanya kang sumirat
ingkang kacarita. Anenggih ing mapan wonten negari Ngastina. Sinten ingkang kamadyaning Datraya Praja Ngastina menika ta warnane. Narendra Ngastina dijeluk Sanata Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Sang Gurupadi. Risa juga lenggah madyaning dampar Sineba Rekana Patih Harya Sengguni. Datan kantun Dah Nyiwang Durna, ya Penemban Durna. Miwah kadang nata satreng trita Raden Harya Kartomarma. Ingkang ngandhar mlabar sasanggan ingkang samyang gantung seba. Samyang rantu sabdaning nata ing Astina Prabu Duryudana. Dupi kapireng tengara bendhe menyemang ungkung kajena Bisanata samardara pangandikan. Kaduka mangun jeneng pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Prabu Duryudana Alon pijiling pangandika duhanining Sun Werkudara Prabanyo kang sumirat dening utamaning nata terbukti bawana sono lire perbuti kang mangkono
raga Indriya Anggung genira paring dana Diwang sumono matadina luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Loso Jenar prayogakna hanggener lenggah madaning datul Brajeng Astina paman Patih Harya Sengguni kula non kirana Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ngepatian namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir kula tampi dawuh sami-sami Bawa Durna Bobeng Sukalima katuran karaharjan rawuh sing andika wonten ing datul Nagaring Astina Bapa Pramban Durna Astaka swara sila berdobo swalu gimbal semerante hawela lan nuning nggih tansah pinangaring kawidatan ing sambi kala sawanipun ingkang Bapa Sukalima mangga pidadane skala sawan kula namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Astina nggih sampun kula tampi dawuh sami-sami Bapa Pramban Durna apa dene Dimas Kartomarma prayogakna nggena ngadhep ngarsanipun Kakang lho sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdipun Kartomarma Kanjeng Koko Prabu wangsul dhateng ngarsanipun paman Loso Jenar duwin Bapa Pramban Durna wonten ing padihan kepanggihan dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan Nagaring Astina miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa Nagaring Astina menika ugi mboten langkung rembak babakan kahanalipun ingkang putra ing Astinapun Duryudana menika ugi mboten namung ingkang badhe kula rembak madyaning Nagaring Astina dinten samangke inggih menika babakan pawiyatan Sukalima Bapa Pramban Durna kula wonten maring adhawuh nggih panjenengan prisa dumados sing pawiyatan Sukalima nalika jengandika Bapa Pramban Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing Sukalima samangke sampun sami buntas kawruhipun sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Pramban Durna kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing Nagaring Astina mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan Sukalima menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak menapa wonten bab ingkang nadya paduka ngendikaken dhateng ing putra ing Astina Bapa Pramban Durna gandhap lakuduk swalu gembol semarante hawela rumas bompong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih jenyatanipun kula menika dados maha guru wonten ing pawiyatan Sukalima nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana menika tegesipun maduka anak Prabu menika ngatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing Sukalima inggih saking paestu paduka anak Prabu ing Astina pawiyatan ing Sukalima dinten sak mangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa ingkang sami kepengin dados cantrikipun ingkang Bapa ing Sukalima ndacep ngelmunipun ingkang Bapa ing Sukalima namung ewa semanten ugi kula cakaken pranatan ing sampun paduka dawuhaken dhateng Bapa ing Sukalima pranatan ing boten saged dipun terak dening sinten kemawon ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Pramban Durna inggih nggih pranatan ingkang angka sepisan siswa Sukalima ingkang badhe minangka dados cantrik ing Begawan Durna boten kenging langkungi yuswa ingkang sampun dipun tetepaken meniki angka sepisan angka kalih boten kenging kawula alit langkung-langkung kawula alit ingkang boten nggadhahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat menika boten kenging dados siswa Sukalima boten kenging sinau wonten ing pawiyatan Sukalima menika boten dipun parengaken angka salajengipun inggih menika boten nampi dhateng tiang-tiang ingkang nggadhahi cacat raga tegesipun boten jangkep akal budinipun boten jangkep raganipun menika boten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan Sukalima menika ugi sampun kula cakaken nggih nyatanipun najan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan ing Sukalima ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna inggih pun kumbayana menika inggih Bapa Pramban Durna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nah
mangsa kala dinten samangke sampun anyeketi Ambika. Inggih menika napa nggih Pati? Pendaftaran. Pendaftaran pawiyatan ing Saka Lima. Namung samangke ingkang dipun betahaken boten saged kejawi namung kinten-kinten wonten 50.000 siswa ing kedah madheg minangka cantri Saka Lima. Ewa semanten pranatan ing sampun paduka dawuhaken menika ugi boten badhe kula terjangkir. Kula tetep badhe mastuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiyatan menika namung kagem tiyang-tiyang ingkang gadhahi brana picis tuwin tiyang-tiyang ingkang gadhahi turasing para her, para luhur, para priyayi, mboten kenging tiyang pidak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwih-luwih wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiyatan Saka Lima, sing nganggo bayar cengele apa? Menika kula ngertos, milih saya menika tetep badhe kula cakaken menawi dados pranating negaring Astina menika nggih, anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen mermono kanca sikra ngrakinawang sesangga Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurdha-kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripesami Mbawajana sang Premban Durna ngandika kathah-kathah tinampi ingkang putra negari Indra Ngastina Prabu Duryudana kedatange wantun minggah madaning Datulaya menika ta warnane putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka ragil kula Bagong nyerpepeh pindha sata metang anak karya cingak kang samya bulan Bandra ingkang Buswita rum kasiring samirana mri sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renananing driya
Liwang Sumono aku. Oh iya, Ding. Liwang Sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pait aming panjenengan lantunan tabet. Tinebena ing ladune dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manusinuwun. Iya. Wilujeng ring sambi kala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripet dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong padha harja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe padha harja, Bagong. Pangestunipun Prembahan Durna wilujeng bekti kula kunjung Prembahan. Oh iya tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Prembahan. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe niat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu? Lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kalih kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya, kowe darep niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika najan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula mesti diapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dienggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah ana ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih, teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Sokalima. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Sokalima. Kula mboten lumantar napa jenenge iki peraturan utawa pranatan kedah mendhet. Napa niku? Kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Sokalima kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula kepareng samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke mergo kathake gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan.
Lah niki kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa Sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Sokalima dening Maha Guru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna. Wonten dawuh, Ger. Kaya raos sing manah kula monggo kula triparing pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggaken. Durna ina panalingane Ramajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing lole Bakong. Wonten dawuh penemban. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Sokalima. Ya ngono apa ora? Nggih penemban. Kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ilmu. Wong ora duwe ilmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung dilorobke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ilmu. Kula wis jelek. Kula kepengin kedunungan ilmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Sokalima. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat. Kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Sokalima. Heeh, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji, ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati. Nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ing becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu. Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumasamu pawiyatan Sokalima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Sokalima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir, aku minangka dadi Maha Guru ya bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora ming kaweneh ketok, ning ya kowe kudu menehi karo aku. Mergo pawiyatan Sokalima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamululangan wujuding ilmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu dituku sarana dhuwit. Ngono. Ora mung sampeyanmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Sokalima kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Sokalima. Pawiyatan Sokalima iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono. Ora sampeyanmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Sokalima kuwi maragake etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye, ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sokalima. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok. Ya ora kaya maringi apa-apa aruga apa gurune. Mula rasa kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Sokalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola ora dong. Ngono. Kuwi siji angka loro. Pawiyatan Sokalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep tanggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep pawiyatan Sokalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono. Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe mung utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk kowe mati ngenes. Terus wis ora sandadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Sokalima. Kabeh ora bakal iso kelakon.
Lah maming anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiatan Sokalima. Oh, nek cara aku wis ora pas, wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune ming ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiatan Sokalima ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to? Petungan. Ibaratnya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tangi kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon, kon ora bakal kelakon. Kowe iki nek dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gayo dadi wong. Menawi boten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayo kok. Dadi siswa ning pawiatan Sokalima menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wutong etung lintang tangi kelakone jebak muruke. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi nganggo ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Indra. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut-lut niku wau mergo sampean ling nyuwara ya nyocok ati tenan-tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiatan Sokalima gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangkene gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiatan Sokalima Petro ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petro gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok betina gara-gara. Apa kelakon betina sekolahan lagune ming mendem edan. Apa kelakon ming tembang kangen. Oh, kula ora gelem. Sekolahan iku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Sama iki kados wis. Sampun kasingipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep nggo garan pi apa? Arep nggo menang pi apa? Apa mung loro saudon terus rupane kok arep ora trima. Upama arep ora trima arep Bakawan Dena sing belani Bakawan Dena wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo dipipate tuwi dhateng pawiatan Sokalima. Monggo kula dherekaken bangsa borong. Indahipun pawiatan Sokalima kula borongaken Bapak Pembantu. Oh, nggih nggih ngestaken dawuh. Dolanange Durna. Penyakit kok. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngias karo Bagong dume Bagong wong kere gedhi bal 17. Wong elek nyolok mripat. Kok napa cangkemmu kowe? Bebles ana. Ora wangun diko patulah-tulajan kowe. Penyakit kok. Wong golek ilmu ki aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ilmu. Asu penyakit lara munggono aku wani karo kowe ajar penyakit
Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Oh, tendangi sisan kowe. Tak anggap kowe Durna kowe. Penakir ben, ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngerusak traffic light. Ora. Kok ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ora duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok lek banget beda-bedake. Banget kok beda-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Men tak nggo sangu uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing dedaya mbantu karo Bagong, anakku sambat Gareng Petruk. Mentu padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya kok nek sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong Dewa. Iki Bagong kok. Weh. Iki nak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empone wau. Lho. Ngajenono. Oh iya, Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Weh. Menungso dadaran kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita kula ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Astina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wong ngono to? Heeh. Lah terus Durna ngomong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima iki siji, wonge ora kliwat uka umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Sesuk nek aku butuh duit butuh dienggo wewangunaning payatan Sukalima supaya ngrembaka kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora ming Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ha ning kula berkaca le. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Rayang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Ha terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kuwi ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemparing,
karo ingkang aran Bambang Ekalaya. Tumuli nalika semana ditakoni karo Begawan Durna, yen to Ekalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Ekalaya karo Begawan Durna. Ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Ekalaya, ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel dijine Ekalaya tekaning pati diagem-gem Bapak Janaka. Mula dijine Bapak Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jentrik kae setemene dijine Ekalaya ning wis gat nyawiji marang astaning Bapak Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna. Nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah, untung durung mlebu aku. Untung durung ospek. Nang nganti wis ospek, cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula jam sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke nek pun lulus kula di napa? Dimudani. Wisuda. Oh, Nding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng monggo kula dherekaken dalu wis asik iki. Narada tetali ketunya kaleweran oh ender mungguing Samudra Laya oh awar kan sang marudayang pak wong mbok bola kali cedhe sapa sing gawe. Iki lak kok dadi Bagong sawanene ing Kayuwangan. Nggih, Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambek kula kunjuk Bu Kulun. Ya lun tampa. Pengestune nampan ngono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe ndayane ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Pisanggeni. Lho, Pisanggeni uga sawanene ing Kayangan. Iya kek, aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk kakek Narada. Ayo lun tampa, pangestu lun tampanono ya Pisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka Suta cekaos mboten ajeng kula rembak mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya.
Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ning dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Mbuh ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita dudu turun dewa, kita dudu turun ning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas. Mergo sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja ndir kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Semar gigi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas semebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak ndok. Ndok kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Wis. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa tuh? Iya nanging sejatine kita ki ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora. Ora tak tampa dicanono. Aku ngamuk ning Kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu nang pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagadgiri Natandira. Satakon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Bathara Guru sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Yalah isan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kowe sing ora tampa titen. Bagong to. Sabar. Sabar. Ulun tampa. Syukur. Lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mbuh ya kena mangan woing dami. Oh siap. Kula mboten buta patmi. Woing dami. Oh nggih, woing dami niku napa? Ya beras.
Manaming pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Oke ora masalah. Naming peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melintir saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning Pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko wis paripurna nggon kita sinau ning Pawiyatan Suralaya, kita dikeparekake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka Pawiyatan Suralaya kepiye carane ngoncatke nyawa. Iki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau ora wis. Wis kana lewu iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep-madhep ndono wis anggeni piye Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sak-suwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun kula. Lumampahing wanci kaya anut kedheping netra nalika saka semanten wis dangu ki Lurah Bagong nggih necep ilmu wonten ing Pawiyatan Suralaya kocap sumebar wonten ing jagat wis purna nggih nyo anecep ngelmuning para Jawata iki Lurah Bagong satemah winisuda dening sangganing para dewa dadi horeg jagat sami danget ngumandhanging wisudane iki Lurah Bagong wau. Kocap Kakang Menemban pripun Pati? Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggih necep ngelmu malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan bahen-bahen. Lho. Pawiyatan Kayiwangan Kakang Menemban. Lho. Wah, ladi tolak ning pawiyatan Sukalima kok malah ditampa ning pawiyatan Kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Dik Pati. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ing sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Menemban. Wah wis ora pati duga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinterening Bagawan Durna minangka dadi mahaguru ning pawiyatan Sukalima. Keparang sampeyan Kurawa diketapke. Karang kadempel dibuyuki Bathang Sahita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Menemban. Mambang pandhepasulan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Mendem madaning Karang Kadempel. Gegawangan wonten ing padoning netra Kilurah Semar Badranaya. Amung citraning Kang Putra Kilurah Bagong. Angrantu dhateng suwaning Kang Putra. Bocap dadak sakuling mangke dadi geger sangya para kawula sakarang Kadempel. Sami alok yen to Kilurah Bagong wis kondur marang Karang Kadempel. Dadi guragapan penggaling Kelurahan Nayantaka Anjele karo Nori Sang Ismaya wau. Anakku wis bali Bagong. Papa. Bapak, kowe pancen senopati. Mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Mbak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan Kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya Maha Guru, Pak. Syukur Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe. Ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3. Wah. Wah. Syukur. SSN. Hah? SSN. Apa tuh? Suseno. Sarjana seni. Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis kok kuwi lho. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, emhum kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbok ora aku iki wis duwe titel ku ora sok sembrono, Gong. Duwe titel ki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono ya ning pinter iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Ngokes sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan kan kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Sukalima. Lah, sing duwe Sukalima sajake ora seneng nek kowe arep bangun pawiyatan Karang Kadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sukalima. Mula terus sampeyan awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Weh lah. Durna. Heeh. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah, wis.
Pripun Den kula dibantu? Mestine kowe bakal tak bantu, rasa kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru mergo wis weton pawitan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning gongke karo akeh sata Kurawa. Maju. Aku ku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Oh, Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasa lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep bangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampya ora. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karang Kadempel, aku mung kariman manut kasar wani, alus ya wani. Weh jaluk iki. Kakang Peremban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Peremban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel, nggih diundhake carane memulang ilmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunake cara-carane wong ora bener. Kaduatos sing balung kleting kulit niku nek cara kula ora gathuk, ora mathuk. Ngeten Dik Patih. Nggih. Wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Peremban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhane nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene necep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayuwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Lah nek sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ha nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel kene mriki.
syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuh Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan karang kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun.
Dungang. Adine Jaya. Karena Prabu. Iya biar kan dia lagi yang gede banget di akhir lagi nepak dia. Aku orang jalan. Jangan kan kok terlihat jadi kesal-kesal suka Ini namanya Budi MC anyaranmu. Ya gitu. untuk main anak nyantak lagi. Berapa yang belum pulang? Main hontur. Ini kira yakin. Karena yang punya itu. Dia kembali belajar ngomong ya. Ini sudah bahaya kita di bulan ini ya. Ya kan? Jentume aku rongoke elengku disangone jamanane nyar-nyarane duit bar gambar 1000 gambar wong Iber. Bareng eneng anyar to. Anyar sing saiki lho, sing Ora wong ibu batu loncat. iya, bar kuwi lho. Eling kuwi Bar kuwi ya pati murah. kopi pati murah iki. Nek murah ya gak dong. Jadi gaya. Jadi nepak ya. Tapi yang ngeter kan. Perundangan. Iya sekali. Ayat nih. Goblok. Aduh iki liyane kan bahkan kang Bang Adi apa ya rame aku. Sama. Kan sembah sapa barang. Aku pengker di sing nyaman Mbah, Mbah tau. Kami. Tuh. Sing kaya sing 6 persis Sing wakil Mbah. Tuh. mati mati kan. Mbah. Sing muni anten apa ero ya anake sapa. Ya. Salah rasakno ngene darah. Sing melian kan gak sengrean kali lah. So, pomo roh cetenden apa ngerti ya? Sopo ndar lah. Lihat ya tuh, nah, semuanya. Pomo yang kira dasar liwat ngarep ae, oke. Ayo, Karo kayak saya ra nyambung. mereka nongkrong gitu dengan podcast. Kenapa tak coba? Landas ya. Itu udah dilirik kayak jahat ya sih kan? Oke loh. Itu jelas rai hilang. Apa nih sih coba di sore ini? Cerai. Iya kayak salin. Sing kae lho. Sing endang pas arep game nek dan ini apa Medboiran. Nek game Medboiran ya
Aku yang anak aku. Baraknya antarane melian karo belang nomor kono. Ya sing kelingan cah iki sing biyen aku iki dadi sangoni kae. Aku ngerti. Sakro iki ngene lho. Ning belang ki eneng. Orang Kasmir. Iya, tapi aku kan urung dadi sangoni ya. Wis nomor piro ndak ro. Saya melihat ki nomor piro aku ndak ro kuwi. Bareng kowe mana mlian. Ah, kono. Kono. Baru kono imbas kuwi percaya. Kanem Mas Halim itu berarti kakaknya Mbak saya. Kuwi Kok enam malah? adine. adine lho. Oh. Ini urung tau nyangoni makanya aku curhat. Kan sing kapal, nek kan ngerti biar yang grono kan disangoni tak menit duit. Kan kene lho, betul lho. Kuwi ki kena tiga pengalaman. Kena tiga pengalaman lho, Dek. Lha ya, ya contohnya ning aku dhewe lho. Songo sambut gak apa? Mas mungkin tau nyangoni kan apal to. Ngono lho. Ben omong. Wedok lho. Kan kelingane disangoni ki 2000. Ini Mas saya sing baku. Oke men, iki aku wis minuman ngene gak ngerti yo 1000. Kalau belang Iki jaman biyen to. ya. Pokoke nyar-nyarane sing duit 1000 eling wae aku duit 1000 roh yo kuwi. Duit 1000 anyar. Kan ora tau aku disangoni 500 wis kono ora tau, 200 paling ora. 200 wis kritik-kritik nggak kuwi kok disangoni 2000 iki kertas. Ngobatin sipil ya ta ya buka memang anyar. Mungkin kan kehilangan tengah saiki ngono Jadi to. antara semono itu caranya sing paling menonjol apa? Sing paling cocok karo yang berbagi tani bermenang ini. Nah, Yo, dan kalau nyanyi malah yang itu apa? sama nasi sambalnya atau mana? Yang berapa? Nyanyi gitu. Ngobrol. Yang besaan. Iya. Hilang. Wong iki wis ilang. Itu wis hilang sing Aku anake tuh yang bisa ini. gue yo kasih duit to. Mandi. Lek kebon mak isih apa? Apa apa mbok ora ngerti to menyang kakangane lho ora ngerti. Mbok. Jadi yang di lagi dudone lek ngono. Iya. Musno iki yo dikemu musno ngono ae. Apa itu? Yo nyanyi sing wong ayo lah. Wong mesir nyanyi. Yang guru tak. Orang itu aku kan keren ya reuninya. Ndak enak ngono. Lamane iki Mbak, saya reuninya Mbak. Ya zamane Magelang itu terus juga iya. Terus yo pas itu itu. Ngeterne. Iki ana ketika sekali. Sing tuwek wis sorene. Omahe teluke sing ndi iki lho. Oh, itu yang benar iki lewat nglatar ya, yang membak Karno ya yo.
kuwi anake ra nyebut apa anak. Paling bisa. Lebih kira. Paling. Mau tak tinggal ibu nih cukup dengan ini. Malah mantuwe sing lebih anu, itu mbak. Mana orangnya? Jadi apa pelakannya malah soalnya tidak pada. Itu sama anaknya melok dari orang. Jadi langsung. Masih bilang. Aku ada casting kan. Jadi cerita iki. Oh. Peting. Ya ditimbun. Kau kan bilang Ijo. Bojone udah waring. putu padha putu anak karo putu. Tiasnya anak kayak Paijo. Iya bisa anake kayak iya pokoknya adine kayak Paijo gitu. Putu padha putu gandengan. Ki kudu kol anak. Buat sing kono. Ya bilang kol anak sih kalau kayak Paijo kan lama. Geteh malah. Karena tuwek sing pranane Tias. Tuwek. Pias kuwi. Tuwek pranane Anu pamit nek kalau tuweknya enggak pias ngono. Ngono kan juga ini. anu. Iya. Karena Kuwi ngono kuwi lek. Wis ora dijentel oh my. kadung. Kulo dong, sing udah sekawan, jangan bapak bapak. Karena mantan warim, ya ngono terus. Kulo putu warim. Kulo putu. Lah kowe anak sapa? Bapak pun. Ya jabang kayak kuwi tak ame dhewe kok teringat. Kok. Ale. Ngono kuwi lek ora ngerti ki. Kuwi lho. Ya wis sudah pas metu dhewe lek ngomong Mbah niku ya. Duluran niku kek sing lanang. kasih mana. Sing lanang malah oleh. Sing raruh kuwi malah sing lanang-lanang. Sing wedok, Iya. sing dulur wedok kan sing manggon ning Gunung Botak Oh, Mero. isi kuwi. Cara anake ini grup Pardi, Harno, sandan iki kan dulur wedok sing ndak roh sing kawana. Mana anak pias kuwi. Timbul. Kesangan. Ya ki iki ora tiba. Dari iki pangan apa? Bisa. Ora pakai ro. Tunggu saya ora lek koyo sakit. Ampun, Ya semua. Aku kalau berat. Menceng. ampun. Kawinan sejarah. Ya kuwi tek semalam kuwi. Bapakne iki Iya. isi tok. Dijak nang Surabaya. Bojone sama kene ning kene lunga nyapa. Catukan itu wis kadung. Ayo ditani kuwi penceng. Turun Aku tuh turun papat ngono wis. Bisa ya. Wis itu wis. Turun papat turun. Wis kecampur ngene. semenenge ulet. Lek ngono ngono. Sini Lucy kan ngomong itu lho. Udah tahu enggak? Sini. Lucy. Kok Mbak Pak Wawa boleh dulu. Lucy ku Kepanggil ini. Heeh. Mbah kakek wedok karo mboke Wawa kuwi ndak lagi. Akhirnya anak oleh putu. Tapi wedok bener wedok. Kalau wedok kan oleh. Wis sing ngerti ya gede-gede kaya Mbah Wono, kemudian bertukar kerja Yasin grup. Makanya mulak mas.
liyane lho sing belang karo sing ndang mbah aku pak pek oke aku ngerti jenenge wis kemenal ngono. Lah beberapa wong ngene takok nang aku ki ngene. Sampeyan kan ning mandi lek ngono. Sing ning Grongko lho Pak. Pak sapa kuwi? Aku lagi ning Grongko. Mampir ora. Iki jenenge sapa aku ya. Iya, malah. Mungkin bilang aku itu kok kan benar. Saya kebutuhan kok jayat. Wis tau ngene. Tahu wis tau ngene. Bapakane rek. Bapakane ya. Utu. Si bocah gagal nikah ya. Iya. Aku wis tau ngene. Kowe duluran mbah ki ning Gelang kono lho. Ning aku. Ning iki lho. Ning Mbak Lisi ndi? Ning daerah kono lho. Iya ning ngono. Rokok. Kudu ning kambe ning iki lho ning Bergua. alah. Dong sapi. Ya kuwi eneng, dekonone kopler kuwi medhut kuwi eneng. Ngono iki dulurane Mbak. Mbok cek perangkat apa dak. Aku ora ngono, rendah ya dodo ngono. Boleh ya. Soalnya kok pelan belak, mungkin gimana? Jajar. Kowe ning daerah arah Belang kono loro. Terus ning Melian kuwi siji. Terus yo kuwi. Jajar ndak ono. Terus ning Tulungagung kono ana kita. Tulungagung kuwi anake. Aneh kan. Mbok apa anake? Ngono ya. Terus mesti sok anake dhewe iki dipenging dolan kono arah-arah kuwi. Apa anake? Ya carane dikai skema lho. Anu. Pemane dikai peta. Iki di plat merah. Ini plat merah. Pokoknya sing keluarga kene iki aja sampe ngono. Sesane. Ini di carane dikopit peta kopit. Lah sing ning piye ning Karangturi iku. Anake Mbak Kan salah iku. Kuwi sing kepeng banget guys, Bujo. Sugijo jenenge kuwi. Ning Karangturi kuwi eneng. Uyung lembuk aku tak mone tiku taji nang. Kowe dikendit. Gimana aku tak silihe. Aku iki lek ora ancok kawian. Sugijo keteng banget wong kuwi. Iki kok ngene? Ya tak ngei. Zaman biyen ning Kalimantan ngono wong emu apane loro, jlentreh ngono kuwi. Kan jalaran iki lek sukar. Lek sukar iki kuwi sukar kuwi. Dik cetukan sukar nek kan eneng neh dulure jenenge Sukarneh lho pokoke. Iki. Lah kae putune Pak Dijayat yo kae to ngono. Ya nyanyi. Bareng ngekeki taji wakpe lho, mesti ade keris ngono. Utang duit 500. Di bareng ngono kuwi, iki arep digopo mbak aku iki. Cilek catokane yo guangan ya ora demen ngono. Aku nyilih duit 500 tak gentang ngeleng. Ya tekan saiki 500 yo. Wong ora. Ya kuwi omahe ning Karangturi kuwi. Ning Kalimantan. Wong kuwi tak kene simpukan to kuwi yen wedi ta aku. Dibuntel kain ngono tapi dirongkoni kan. Tak pendem ngisor simpukan. Lah bukan mengganti kono. Memang bener. Tapi ora tak jajar-jajar tak panu nek ning wit gedang gelem mati. Cek gedang lek sik
pas sih. Mentrek. Terenggiling mentrek. Hai. Rusak kowe ngoleh kok buat. Gila lek karo kila. Satu padha lek gedine dhuwure kaceke kulite ndak padha. Ono putih. Aku ya arem ya. Iya Mbak Kila kan ngono kae. Kok bayi ngono kok. Bayi no. Pakai Lain apa? Ana kan. Anu ponake Aku tik pian kan. Dia ki awake wis padha do jejer masak iki buse padha ki mburi cat padha do. Lah kena rusak kowe malah. Terus terus salah. Apa lebih gede? Hah? Laku banyak. Laku banyak. Banyak banget orang kader Solo. Lebih kan ya? Lah wis ditulis Mbak Ayu wes. Wes to, wes. Ini lebih. Apa ya? Orang, kamu banyak